Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Suasana malam hari di kampung ini lur, dan ini kami sedang berada di rumah Bapak Sumarno Ibu Sularni, Dusun Pelaman, RT 02 RW 08, Desa Seradan, Kecamatan Baturno, Kabupaten Wonogiri, Jawa Tengah. Yang pada malam hari ini sedang ada acara pembubaran panitia rewang. Ini Bapak RT dan para warga, bapak-bapak dan para kawula muda yang rewang semua diundang untuk hadir pada malam hari ini. Namun tidak semuanya bisa hadir di sini karena ada suatu kepentingan yang tidak bisa ditinggalkan. Acara pembubaran panitia ini diadakan sebagai bentuk rasa terima kasih dari keluarga Bapak Sumarno Ibu Sularni kepada semua warga yang rewang bergotong royong, sehingga acara hajatan mantu dapat berjalan dengan lancar dari awal hingga akhir tanpa kendala. Dan ini terlihat bapak-bapak dan para kawula muda sudah mulai berdatangan lur untuk hadir pada acara pembubaran panitia pada malam hari ini. Ini suasana di dapur belakang lur, dan ini ibu-ibu yang rewang sedang sibuk mempersiapkan semua hidangan yang akan disajikan untuk semua tamu-tamu undangan pada acara pembubaran panitia rewang malam hari ini. Dan ini ibu-ibu sedang sibuk mempersiapkan menu soto ayam khas kampung untuk hidangan makan bersama pada acara pembubaran panitia rewang pada malam hari ini. Dan ini para kawula muda Sinoman Karang Taruna Garda Muda Dusun Pelaman RT 02 juga bersiap menyajikan semua menu-menu hidangan untuk para tamu undangan pada acara pembubaran panitia rewang pada malam hari ini.
Ora, kira lek gawe. Para bapak sedaya. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahirrahmanirrahim. Alladzi hadana li hada wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Asyhadu an la ilaha illallah wa la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu amma ba'du. Nuwun panjenenganipun para sepuh, para bapak sedaya ingkang sadaya kawula puji. Sadanipun matur sumangga kita tansah ngunjukaken rasa syukur alhamdulillahirabbil alamin. Dumateng ngarsa Allah Subhanahu wa taala. Wonten negeri kalenggan dalu punika panjenengan dalasan kawula saged silaturahmi makempal wonten dalemipun kadang sepuh panjenenganipun Raka Mas Sumarno sak trongso kanthi rahayu. Wilujeng wonten pampun satunggal punapa. Amin. Para bapak ingkang sadaya kula puji boten kata lomben. Salam salat muga kunjuk dumateng junjungan Nabi kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi ing mangke dados pengikutipun saha pikantuk syafaat saha barokahipun. Amin Allahumma amin. Para bapak, para tamu ingkang sadaya kula puji ingkang sepindah menjadi Raka Mas Sumarno ngaturaken sugeng rawuh mugi sekecak nalenggahan kanthi marju mardikane benggale saha wasingkati katine setya panjenengan dipun aturi mriki inggih ingkang sepindah inggih menika ngaturaken matur nuwun bilih kang wingi menika dinten kepengker tanggalipun menika sedasa bulan Oktober kalih selangkung panjenenganipun Mas Raka Mas Sumarno
Berarti inggih menika sampun ngentas pipulus kang putra putri inggih menika kanthi sedaya inggih menika lancar boten wonten pambeng satunggal menapa. Pramila Raka Mas Sumarno niki ngaturaken matur nuwun inggih menika sedaya sumbangsih sumbangsaran Robya minggahipun dumateng inggih menika tenaga ingkang sampun nyengkuyung menggah kegiatan utawi inggih mangkanipun malakramaken kang putra saged inggih menika nuwuhaken kelancaran. Pramila sepindah malih ngaturaken matur nuwun ingkang tanpa pindhan. Saha para rawuh nggih para sedaya kula pinangka inggih menika sulih salira saking para bapak among karsa saha para inggih menika juru lados para sedaya sinoman pun inggih menika wonten ing kalau wingi apabila anggenipun nyambut damel dumateng Pak Marno wonten kekiranganipun inggih menika sedaya boten dipun sengaja sedaya menika wonten inggih menika wonten ing bola pecah wonten ingkang nggih buah jaeng wonten penthikipun wonten bola pecah kawula boten dipun sengaja nyuwun pangapunten. Pramila ing dalu punika ing mitra panjenenganipun Raka Mas Sumarno ngatur nuwun sepindah malih ngaturaken matur nuwun para dhumateng para bapak saha para sedaya. Ingkang salajengipun inggih menika ing dalu menika gegandhengan kala wingi minggu kala wingi dipun wontenaken pembentukan ing dalu menika dipun wontenaken pembubaran saha ngaturaken matur nuwun menggah inggih menika panyengkuyung panjenengan sami. Kadang saking kawula menika adicara dereng rampung wekdal sawadyaken kaoprahipun kasumanggahaken dumateng para rawuh saha para bapak sedaya. Saking kawula pinangga sulih salira saking panjenengan Raka Mas Sumarno inggih menika sepindah malih nyuwun pangapunten sakagungipun. Saking kawula billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dan ini Mas Jasun Mas Nganten juga ikut menikmati makan bersama dengan sanak sedulur dan para tetangga loh.